nggih ketuban. Amin. Nggih. Monggo Matur Bapak. nuwun. Niki saged kula mung taping gunung niku lagu wajib. Siap. Sebab napa kula saben manggung nyanyi taping gunung iki wonten sejarah tersendiri kangge kula. Oh, makaten. Monggo Ngemot kula temotaken. Nuwun terus dikancani sing kula jak berjuang Kang Larto kae ngapa Kang Wondo kula kancani monggo. Pak Larto kali Pak Wondo. Niku kula jak berjuang tahun 80. Monggo Kang Larto kali Kang Wondo. Tahun 80, Babe. Nggih, Walah kula deleng lahir. berjuang men teduga sing teh niki. Sak menika sampun Urung ya. merantau malih. Nggih, Kang Wondo kali Kang Larto kula dikancani. Pak Wondo kali Pak Larto monggo beksa wonten ngajeng dipun rencangi. Pak. Ngelingi zaman berjuang semono kae. Ayo Kang Wondo. Tahu jak nabuh teko gimbal barang rek ayo. Masuk cok. Manunggal laras.
Matur suwun. Malih tanduk malih nostalgia kok. Podang kuning. Oh, nggih. Ya, podang kuning. Podang kuning nggih, Kong. Oh, nggih. Enggak. Kula tuntun. Kok ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam mimi susu, susu rando rasane banyu tawa, susu perawan rasane enak tenan, mana lho mas?
Entos. Ya sisan wis. Oh sisan. Sisan ora bayar. Oke, Mbah. Gak wani ya nek kira wani Kan ra bayar. bocah dhewe iki, Mbah. Bocah dhewe. Yo. Cuk. Ya, gubek asmara. Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak beruang
Pak Hardi nyuwun sewu nyuwun meterang yuswa pinten Pak? Ndredeg. Dalem yuswanipun 70 ke atas soal alhamdulillah tesih Bagas waras. Mas Icu rencana teko tahun piro? Foto KTP ini. Terima kasih. Ya. Kegedengan